Dipun tembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kepiat seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Banteng Putra Ambar Wati tumijil saking tlatah Klosok Sida dadi Lawang. Dipun sembyung kalian PAW official ugi Mas Irja. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala. Dening Arwa Project. Sumangga amirsani kepiat seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Banteng Putra Ambar Wati tumijil saking tlatah Klosok Sida dadi Lawang. Dipun sembyung kalian PAW official ugi Mas Irja. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala.
dikembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kepiat seni Banteng kreasi ingkang pinaringan asma Banteng Putra Ambar Wati, tumijil saking tlatah Klosok Sida dadi lawang, dipun sembuyung kalian PAW official ugi Mas Irja. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala.